kagem sedayanipun para tamu undangan. Matur suwun Bapak Karnoto beserta Ibu yang berbahagia. Hoi. Dek zaman aku ora merondo jago tak ampili mas ngono sapeng gunung dudu payu ngono lho iki angsurane durung mlebu ya Deo ya sik belum masuk sik sabar sik engko nek wis kadung kemogol ngono wis makno angsurane wis pasti ya angsurane pengennya warna apa deh? Wis gampang, wis ono akeh wis. Pokoke sing penting. Aku senenge sing warna abang. Sing penting ikhlas. Oh iya. Ya bener-bener. Sokor ya Mas. Sokor bisa nyawa gunung bisa mati Buha. Angsurane Bapak. Terima kasih Bapak. Angsurane langsung bayar pindo, Dok. Seneng aku. Iya. Do beli pindo. Langsung sokor ke wae Mas. Ayo Mas Robi. Lanjut. Lanjut ya Mas. Sokor bisa
Matur suwun Nada Nadia terbikin spesial buat rekan kita itulah Haji Matungel.